Jarene arep teko mengko bar nyoblos. Dik kok wis teko ngopo? Takono Ardi karo mbukak lawang mobil. Sing ditakoni meneng nyawang Ardi kanthi tajem terus ngebruk ngrangkul Ardi. Swara guguk tangise Siti. Esuk iku ngrasani swasana latar omahe Ardi kang dina iku rada semrawut. Sebab mau bengi sewengi muput Ardi nyuguh wong-wong sing lunga teka akeh dorongan semangat menyang Ardi sing dadi caleg salah sijine partai. Aku didukani bapak. Bubar ngomong ngono. Siti ngudari rangkulane menyang Ardi. Terus mlayu mlebu omahe Ardi. Kapek sana Ardi nglebokake mobil meneh menyang latar omah. Rampung iku nglebokake motore Siti menyang garasi mobil. Tekan jero omahe Ardi langsung menyang kamar. Dheweke wis ngira Siti mesti njujuk menyang kamare Ardi. Temenan Siti isih miseh nangis. Pundhake kenyu ayu sing wis dadi tunangane lawase 3 taun iku diusap-usap. Ardi ora kendha apa-apa. Dienteni kekasihe sing ayu. Indra iku mendo olehe nangis. Mengko sing wis mari nangis nembe arep ditakoni kepriye nalar-nalare. Kok didukani bapak? Kok dadi nangis? Kenapa kok didukani bapak? Takokno Ardi sakwise tangise Siti ilang. Siti mung gedhek. Ardi terus nyawang pacare. Rambute sing sepundak dielus-elus dening Ardi karaben bisa lilin lan gelem cerita. Kenapa nganti ditukani bapak? Ardi ngakoni. Tur ya dasare wong lagi tresna nangis. Bae ya katon ayu. Ditukani bapak. Ngapa? Takokno Ardi sepisan meneh. Alon-alon Siti mentuk kanthi kabeh rasa tresna. Batuke Siti diarasi. Apa Mas Ardi ora nesu yen ora matur bab sing wigati? Mas, ana sapitik tandha pitakon saka atine Ardi. Dene ora taune Siti arep crita bab sing penting. Biasane yen crita muter mung bab tresna. Bab sing arep dilakoni besok yen wis diiket tali ijab kabul. Apa Ardi sing melu Siti? Apa Siti sing arep melu Ardi? Wigati apa wong ayu? Jam iki aku durung nyoblos. Kok wis nyoblos? Siti gedhek. Ngene Mas, wingi kae aku kan mlebu kampanye. Ana ing lapengin Mesri. Nanging ya iku omonge Siti ora diteruske. Ana rasa tida wedi yen diomongake mengko kekasihe dadi nesu. Ora mung nesu, malah bisa uga dadi dalan bubaran. Olehe padha pacaran, dadi medhotno tali katresnan. Wis ngomong cah ayu, calon grawane pun kagem. Ayo aku arep nyoblos lho. Karo ngomong ngono, Ardi mitet irunge Siti sing pancen ngrungi. Ngamasake aku nyuwun pangapura. Mas, aku melu kampanye. Nanging dudu partene Mas Ardi. Mak gregep atine Ardi rada kesandel. Pranyata kekasihe melu kampanye nanging dudu
partene. Kekasihe bae ora melu partene. Apa meneh wong liya. Nalika Ardi arep ngomong sing rada padhes, nuli nyawang ramaine Siti sing katon pucet. Banjur olehe arep ngomong duwarengake Ardi kelingan yen sing melu kampanye lan uga sing tau oleh duit sangu saka Ardi durung mesti nyoblos partai sing ngenekake kampanye. Secara aturan wong-wong bebas milih lan nyoblos partai sing disenengi. Iki ta sing marakake Siti ditukani bapak. Atine Ardi ngomong dhewe. Atine Ardi tarung antarane tresna karo kepentingan partai. Mengko yen aku nesu karo Siti, aku dadi kalangan tresna. Sing dinesoni mesti ana reaksi, malah uga ganti nesu. Alasane wong milih partai sing disenengi mesti warna-warna wong iku hak asasi. Lah yen ora nesu aloke wong-wong njur kepriye wong pacare bae ora milih partene, apa meneh wong liya. Nanging sepisan meneh Ardi kudu bisa ngendhaleni hawa nafsu. Mengko yen anggota legislatif senajan isih calon bae cepet nesu, banjur kepriye masyarakate. Wong sing dadi conto bae cepet nesu, banjur sing dicontoni njur kepriye. Ora aku arep nesu ing bab iki, apa meneh sing dinesoni wong sing ditresnani. Mas, ora duka Mas. Ardi gedhek. Bebarengan karo iku tangane Siti sing alus ngarange gulune Ardi sing sentosa. Ardi kecipuhan niat olehe arep nyoblos dadi lali. Kamare bujang sing uga calon mobil lan omah. Calon anggota legislatif iku dadi kanggo papan kampanye dhewe. Kampanye pemilu ubaling asmara.